Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan. Tresnoku mreng sliramu sayang. Cahayane bulan kang sumebar api oreng tawang yekti sliramu kang dadi lamunan. Lambaikan tangan bareng-bareng Irama. Selamat bergabung Bunda Sri. Aduh, jauh-jauh dari Amerika ya. Untuk menyaksikan live kami ya, matur thank you. Nyanyi sama-sama ya. Sumrepet angin ratri tansah ngeteni setyon raja telenge ati angen-angen tun lawang sawa ing wengi sepi tansah rati tekamu duyayi. Wong ayu akeh nyedhak ning santengku nyawang manis esemu gawe lerene rasaku tentreme atiku hawa pegat tresnamu sayangku Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnoku mreng sliramu sayang. Cahaya ning bulan kang sumunar api oreng tawang yekti sliramu kang dadi lamunan. Goyang! Wong ayu akeh nyedak omong keprongkoku sirnasno lara pronto ning atiku amarga kabedon wewayang ing pikirku hawa pegat tresnamu do sayangku. Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnoku mreng sliramu sayang. Cahaya ning bulan kang sumunar api oreng tawang yekti sliramu kang dadi lamunan. Goyang lagi. Jogetnya yang paling aman ya. Biar enak. Wong ayu akeh nyedak omong keprongkoku sirnakno
requestan yang sudah terpenuhi pada kesempatan kali ini. Dan kembali ada 2 requestan yang sudah kami terima di belakang. Ada yang minta 1 single Sasak Nyesel Muri, ada yang minta Mary Senam juga. Tapi sebelum kita putarkan requestan sesuai instruksi dari